Penjahane Mas Haji Budiono Rahmadi malam hari ini selain bisa mendatangkan Mbak Niken Salindri saka Kediri Bersinar, juga mendatangkan artis dari ibu kota Jakarta yang telah hadir pada malam hari ini. Inilah dia Mas Primus alias Priamung Setugel. Oh kula to. Kowe Wes tak enteni kula kintene estu saking ibu kota. heeh. Kula kintene artis Primus bojone nika Jian Fahira nika. Tibake kula to. Kowe no. Matur nuwun Bos. Lho matur nuwun ngapa? Pun ngeloke kula Priya Setugel matur nuwun. Berarti jenengan normal ngoten mboten katarak ngoten. Lho iya no. Wong nyatane ukuranmu lak beda karo ukurane wong-wong lumrah. Ning di mana ada kekurangan itu pasti ada kelebihannya. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Estu. Wong ki nek kekurangan mesti nek keluwihane. Nek kekuranganmu cendhek, nek kelebihanmu apa? Dendase. Dendase niku. Lah keluwihan napa kados ngeten kok keluwihan ngene lho. Nyatane kowe ya iso dadi bintang tamu yang sangat luar biasa. Neng Jawa Timur biasa, malah para somben tanggal 8 kuwi tak jak neng tekan Jakarta lho. Niku tanggapan to niku? Lho tanggapan rumang samar ngopo ning Jakarta? Kula kinten pados rosok mriko. Potonganmu yo. Matur nuwun Bos, matur nuwun. Lah iya, kowe mau ora bingung, iki pemecah rekor lho. Di Kabupaten Sragen ini biasanya kalau ada wayang, ini penontonnya cuma ratusan. Nih pada malam hari ini 3.500 lebih yang menyaksikan pagelaran malam hari ini. Luar biasa untuk Sragen. Luar biasa. Sragen luar biasa. Ngantos lajeng mlebet mriki men ora iso kula wau. Maka kowe cilik ngono arep mlebu gek wong akeh ngono piye mau? Untung dikawal kula wau. Dikawal. Dikawal sing ngarep wah nang ati malah nyelekit. Ngopo? Awas seret-seret liwat seret lho. Wong yo ketoke manis ene ceret lho. Ya mau jare enek ibu-ibu sing latah kowe liwat ning arep Mas Rundul no kaget. Nggih enten. Heeh. Kula unuk-unuk, klambi kula kan ireng. Heeh. Kan gedhe ibu-ibu kaget ra ngerti to. Kucing. Kucing kok katokan. Lah iya. Kucing gaul kok. Nggih, alhamdulillah saged pinanggih wonten ing Wonorejo mriki. Wonorejo sepat Masaran Sragen. Dalam rangkane? Dalam rangka wayangan. Ya ngerti, mosok ngene kaya ngene rame kok yasinan ya ora mungkin to. Wayangane iki dalam rangka apa ngono lho? Lah ki rangkane napa to niki? Lah kowe ditangkap kudune ngerti. Wong sakmene kae wong 3.500 setengah punjul sing padha rawuh rene iki nonton apa lak kowe ora kudune lek genah to. Lha genah nonton wayang kok nonton napa karo ngenteni durpres kok. Sik to. Jenenge pripun to nih? Kowe ning kene iki paham ora sing nanggap iso apa? Gak. Lho. Kok iso ora iki lho? Kula iki kok jujur lah kula liwat jenengan kok sing nanggap sinten mboten mangertos mung di Sherlock tok. Lah aku gak mbelak mung WA karo kowe to. Nggih. Sing ngongkon kowe tekane iki sapa? Cek aku tanggal selawe arep wayangan neng sepat ana daleme Mas Haji Budiono. Aku lek mung WA ngono to. Nggih. Lah sing ngongkon kowe teko rene sapa? Berarti kula mboten dicak mriki ngono to? Ya ora aku mau ngabari kowe kok. Waduh gek keterang aku piye kok. Gek terus ngabari tok niku kula kinten kan biasane jenengan WA. Kuwi ngajak tanggapan ngonten kok. Dalu niki mboten to? Ora. Wah bosok iki. Urusanmu karo sapa kian iki? Alah, monggo Mas Budi ya sing ditimbal iki Mbak Niken Salindri lho. Lah kowe mak trunyuk-trunyuk kaya kucing tekan kene iki. Ki pokoke ngenteni adile Gusti Allah ngono lah. Ngapa? Enek wong melas ya do urunan kabeh ra ketang 2000 kok. Ora pancen Mas Budi tak aturi pirsa. Mas kesane gayeng mungkin ditambahi Mas Uncek nggih. Wong nggih Mas Kangko, siap. Pun Mang Belke. Lah jelalah kowe iso mau. Dadi iki Mas Budi tasakuran. Tasakuran. Mas Bro iki tasakuran. Tasakuran apa? Cotil. Cotil ki apa? Tasakuran apa niki? Tasakuran syukuran bahwasanya beliaunya Mas Haji Budiono Rahmadi wis iso lenggah ana ing Dewan Kabupaten Sragen. Yang pertama kali nyalon pertama kali langsung jadi pilihannya warga masyarakat. Alhamdulillah. Mugi saged amanah Pak Budi. Saged menika nampung aspirasinipun masyarakat. Saged damel menika dusun wonten ing Wonorejo menika tambah makmur. Wilayahipun nggih tambah sukses kemawon. Umume ing Kabupaten Sragen. Nah,
Nggih mugi-mugi tansah pinaringan sehat lan kesabaran. Iya. Kuwi sehat, sabar tur waras. Nah. Oh. Dadi DPR ra sabar. Walah mumet ya. Apa kowe tahu dadi DPR? Kula pun Apa ya? nganten DPR nggen kula nika. Heeh. Kula dioyak-oyak wong kok. Lah ngapa? Enten dapur iki. Wala DPR iki dapur to. Dapur. Rumah tamu Dewan Perwakilan Rakyat. Napa enten wakil rakyat to setugel. Wong sing gagah-gagah wae urung karuan lho. Lah iya. Wakil rakyat setugel hidak modar. Aspirasi ra disampaike. Iya, pokoke saiki nek ora piyaine resik, piyaine becik ya ora iso dipilih dening lapisaning para masyarakat. Mergo masyarakat sekarang itu masyarakat yang cerdas dan pintar. Sapa to sing kudu dipilih? Nah, sapa to sing kulino nulungi tangga teparo, sing kira-kira ki mikirke nasibe warga masyarakat tenanan. Bener. Panjenengan iki ora golek sugih, Mas Kaji Budiono ki ora golek sugih. Wong nyatane usahane iki luar biasa. Lah nggih to. Heeh, perabot rumah kuwi. Lah nggih cotil terus niku wau to, perabot rumah niku. Sotil. Ciduk. Nah. Lemari. Mulakno kok nekake aku. Lah ngapa? Lah kaya ciduk. Lah iya. Ciduk karo alhamdulillah nderek urun dedonga kemawon. Iya. Mugi sedaya bapak-bapak pejabat menika pinaringan sehat, amin, walafiat, panjang yuswa, menika saged beto wilayah Sragen tambah maju kemawon. Amin. Nah, saged amanah sedayanipun. Uga bengi iki ya dirawuhi panjenengane Mas Bowo, calon Bupati Sragen. Sudah 2 kali ini beliaunya ngerawuhi ketika saya pagelaran di Sragen. Leres. Ya ben kene nang Karangpelem, Mas Bowo ya kepareng rawuh. Iki nang kene ya kepareng rawuh. Ya mau rawuh tok, nanggap dhewe kok urung ya panjenengane. Dereng wancine. Oh iya. Mulai wis nyedaki karo coblosan ya? Wis nyedaki karo coblosan apa pas bar syukuran dadi bupati ngono ya kira-kira. Ya bar kados Pak Budiono niki. Oh, bar terus syukuran. Bar dadi terus syukuran. Oh ya, amin amin. Wong arep nyoblos, arep nyoblos wayangan. Wah, disekseni kalian warga masyarakat ana ing sepat kene. Sone panjenengane Mas Bowo kuwi dadi bupati, wayangan Dalang Kangko dan Niken Salindri Mas Uncek Dwijolas. Nggih napa nggih? Setuju? Nah, oke, disekseni lho Mas Bowo. Niki lek nganti dadi kok mboten nanggap wayang milih nek apa-apa ora tanggung jawab aku. Ning kula mboten sak katut kula. Lah apa? Engko malah kaya sinetron. Sinetron apa? Kentung karo Ucil. Hei. Lambemu. Lah pripun lho piyayine subur makmur lah nggih. Aku lho malah mbayangke lho. Gek aku njaluk turane ngene tok ora ya. Turan apa? Turan jeruan tak nggo rompi. Lah iya. Ning piyayine Gagah Wibowo aja. Leres nggih, leres. Lek menjadi seorang pimpinan iki wis ora muka, tetep insyaallah bisa. Wah, ngono. Mergo ya keturunan saka panjenengane Bapak Haji Untung Wiyono, Mbak Yuni karo aku wis akrab kabeh. Dados pun ngertos silsilahe mimpin ki kaya ngopo. Ngoten. Mugi-mugi kasembadan Pak Bro. Pak Bowo. Pak Bowo, Pak Bro. Iya. Pak niki sedintos iki ora aku niki. Ngapa? Sedintos iki nikene niki. Iya, tahu. Ning harus ditampilkan ora ketang sak gebyar ditampilke. Iki lho sing cilik iki lho. Ki lek dimusone kowe cocok. Ya sing niki riyen mawon lah. Lah ya, ayo nok Cahayu ngadeg nduk legit. Ya. Pak Budiono nglumpukke cah TPA. Sapa? Lah aku karo iki. Lah ya, jan. Ya kenalan salim sik nduk Cahayu salim. Dalu Mbak. Nggih. Sing cium tangan ki nduk legitno. Bisa sih dadak ndungkruk mesake. Lah mbok wis ngene penak lho. Padha salamane. Oke, selamat malam Kakak. Nggih, selamat malam. Naminipun sinten? Basa Jawa apa basa Indonesia? Manut. Namanya siapa? Legit. Oh, Legit. Asli? Sini ngendil. Sragen. Oh, Sragen. Yeah. Sragene pundi kene kan melune sepat masaran. Tangen. Oh, Tangen. Anggone sing dalane remuk kae ora? Isih remuk ora? Nggih. Isih remuk? Nggih. Nah, lapor Pak Bowo. Sumben nek dadi mesti dibangun sing apik.
Ya, sekolah napa? Tesih sekolah. Tesih sekolah. Kelas pinten? 4. 4 SD. Nggih. Oh, lek kowe kelas pira, Cek? PAUD. PAUD. Dokter takok lho jenengan. Masa ya ora sekolah kowe, lek ya sekolah. Nggih sekolah kula pun lulus kok. Heeh, lulus apa? SKKP. SKKP ki apa? Sekolah karepe ra karepe. Iya, iki tedak turun seniman hebat Sragen. Leres. Ibu asmane sapa, Nduk Cahyu? Bu sapa kae? Suci. Bu Suci. Oh, Suci. Bapak, ayah. Agus. Oh, Pak Agus. Dalu niki nggih nderek mriki. Apa? Nderek mriki. Sinten? Bu Suci kali Pak Agus. Melu mrene. Lalu tunemboke ora kayak lek kendel ora biasa. Kelas 4 cita-cita mau jadi apa? Seperti Mbak Niken. Seperti Mbak Niken. Nggih. Ya amin. Muga-muga kasembadan ya. Amin. Sing penting ki pinter sekolahe terus sungkem karo ibuke, bekti kagem ibuke. Nggih. Om, tapi aku jarang sekolah. Hah? Jarang Kok sekolah. jarang sekolah ki nyopo? Sing penting ki sekolah sik. Ngene ki nggo samben. Ngono lho. Biasane ki penyanyi presiden angger laris sekolahe kapiran, pinjur meteng sik. Ngawur. Aja ngleni Nike Salindri iki. Nike Salindri ki ora tau sekolah ning lulus. Iya. Sekolah ding ora cah cerdas. Sing penting sekolah sik ya, Dik ya. Mbah. Ya. Ya, arep nembang apa nok? Bawa apa ngono? Ha, manut. Mbok bar iki gek gendho Niken Salindri. Ketoke bladekan no suara. Suarane nganti kresek-kresek ngono ya. Pancen asline ya ngono kuwi suarane sampean. Oh, bar lomba. Nggih. Lomba napa? Lomba Mau karo. copat. Oh, mau copat. Wo, juara pinten? Kalah, Pak. Wah, kalah. Ora apa-apa wong lomba ki liyane menang yo kalah kok. Lagi. Kalah ora apa-apa, malah mentelengi aku. Jurine dudu aku Lagi iki lho. Ngapa? Kalah kok pede. Kalah, Pak. Lah iya, suwi-suwi lek menang. Nek kalah malah penak kok, Pak. Lah ngopo? Kalah kok penak? Ben gak ganggu jobku kok, Pak. Wah, jobmu. Wah, elak. Yen kalah gen ra ganggu jobe. Yen menang kan terus. Oh iya. Kecamatan, kabupaten, provinsi, terus nasional. Provinsi kalah. Nggih. Ora apa-apa, sok bakale ada waktu. Ora jek kelas 4 SD nganggo kotangi sing mau kotangi apa kuwi. Nembang apa? Pelok pos Indro. Jasa. Nah, ya, apa nak? Apa? Apa sing Sabar. Larase, slendro, pelok enam, pelok barang. Ya. Nyuwono karo om iki lho. Ya. Apa? Pangkur Banyumasan. Saged. Pelok napa slendro niku? Boten ngertos, Pak. Oh. Aku yo radong. Ya, Pangkur Banyumasan. Ya, Jal. Kaya ngapa tak krungu suaramu. Coba. Ya. Mimik sik nggih, Pak. Oh, mimik sik. Oke, mimik sik. Oleh. Wis Ora apa-apa, sinden mimik oleh. Wong dalang ki ning panggung mangane oleh kok. Nganti telat-telat. Enak dalange lho kuwi, dalange kuwi. anu lho, Pak Kudu to. Panggung telat-telat kuwi kaya ora tau mbadok kaya. Gede live medsos barang. Lah iya. Ya. Ya. Gerak iki suaranya. Ning ora apa-apa, ayo. Mangga. Wah, apik suaramu. Urung nggih, Om. Urung to, tak kira wis. Raden. Ya. Raden Arya Warako Tara. Kowe ngapa melu mrecing? Aku malah sing ngameng-ngameng. Oh iya. Iki dhuwur kok. Iya. Nano. Ya. Cek Pripun? nonton sing kono protes lho. Kowe ra ketok. Kok kono ketok ndas etok. Ini kene lho. Ning kene lho kowe. Sami mawon nonton mriku kok. Ora lek ketok. Ya. Nano. Ayo Ya. Kit. Nyata
padha to enten mriki ora ketok malah kelilingan kota. Satria Jodi Bakti Nang kono-kono ya ora ketok. Lajeng Sken ketok kene. Nah, ketok. Nah, ketok. Pun mriku ketok nggih, Bu. Nah, wis. pun nggih. Nggih ngenten niki uncet. Wis. Yen kok dodoan ya ketok manis. Halah. Kok halae jenengan mboten percaya kula manis. Ya manis kaya ngono ya ora percaya. Mang dilat. Ora sudi. Lanangan kok kon dilat. Ya. Ampun diganggu to mesake niku. Ayo. niku panas mboten Pak? Ora? Ora santai kowe rasa mikirke nasibku, mikira nasibmu dhewe iki lho. Dingganu no, Cahayu. Nek iki wayang kulit, niki lek wayang golek. Mah. Lah apa? Mau keri wayang golek. Lah ngapa? Iki rogoh lho. Oh iya. Ora tekan to aku mesake lho aku malah. Ibuke iki lho meksa-meksa iki lho. Wah, wis sesuk kena hukum lho ibuke. Ngapa? Mempekerjakan anak di bawah umur. Ya. Prako Nah. soga kahko Kodek wa simbar jajan. Yen nganti ka Yen nganti ya, bantunan Bu. karang pindah kuntor dasar satria Prawira Galing Eling kula eling gunungane Senopati. Wong ya bar lomba. Dadi ya suarane ra tekan. lagune apa no? Dibaca apa sing ndek? Dibacakke mbak-mbake mawon kula Napa? joget. Napa? Oh, dilanjut mbak-mbake. Oh, ya. Iki ajeng joget. Oh, ya. Nggih. Ya. Setunggal waranggono. Ah. Sing ngaturke legit Ya. joget. Joget. Nah. Ya. Anu genduk Niken Salindri. Nah, ayo. Iki ana permintaan lelagon ingkang mijil saka ing Den Haag utawa saka ing Belanda. Oh, ngono ya. Uga saka Mbak Tia Murti. Menika Pak Joko Pilang Kenceng ugi hadir komen Mbak Ewi nggih, matur sembah nuwun. Sing disuwun lagune ora ana liya ya kuwi apa ki mau? Sambel kemangi apa ki mau? Oh iya, ya. Diaturke ya, diaturke. Ya. Coba. Ya nak Cahayu, nduk Niken Salindri ngadeka. Ya, ya. Sing jogeti legit. Jogeti. Nah, ya. Banyu Wangen. Ya. Iki mau bawane Banyumas, terus lagone saka Banyuwangi. Wah, ngono ya. Wah, mirip ya. Niken Oh, karo- gelang alit. Ya. Gelang alit sing disuwun. Ya, Mbak Tia Murti wis paring
pirang-pirang iki mau ngono kon tuku rokok barang nggih. Nggih. Nah. Yo, gelang alit, Cok. Monggo, yuk, terus. Dijo laras. Nduk niki aja lenggah sik, nduk legit lenggah. Heeh, nduk legit lenggah sik. Lah kowe saiki meduna kae karo Niken Salindri. Iso ora medun dhewe? Saged. Sini adik tak gendong sini. Mah. Lah apa? Sini sayang. Astagfirullah. Kamu habis ngentut ya kok keluar asapnya. Ya seperti tuyul itu Mbak Niken. Menungso ngentut kok metu asep iki po eneng. Ya sini. Bisa ora? Saged. Riyen Hati-hati lu dhuwur lho iki. peteng kok. Dhuwur lah. Awas. Lah. Ya Allah. Golek panas samplukan amang-amang nyawa. Muga-muga padang dalanmu ya, Mas. Ya maksudnya penak ngono lho. Padang. Ya nek nang dhuwur wae kan ndak puncak ora ketok, ora apa-apa. Ayo kamu di atas saja. Lah, gini kan kita jadi agak serasi. Ngene kan ya pas ya. Pas. Kebak. Ngapa? Pas pabrik. Pas pabrik apa? Susu. Wis kenal ya karo Niken ya kamu ya. Niken wis kenal ya karo Pak Primus iki. Sampun, lah niki adik kula ta sini. Apa aja? Nggih, kula adike niki. Kula adus sing ngedusi niki lho. Apa aja? Nggo dolanan kae Lah kemalan. niki lek asine nek niki mau lek badhe minggah lek kula pempesi riyen to. Wah. Lha iki asine pempesan lho, Pak. Ayo lho. Ora aku gak pengen pesan. Lah kok bapakmu semok. Nyak montok kok. Iki ayu-ayu nek guyune kaya kuntilanak lho. Heeh. Ya kan sehat ya. Alhamdulillah sehat. Pangestumu Pak De. Jare adi kok Pak Loh, De lho. ya ora wi mau kan Gojek to lek saiki ki tenanan. Heeh. Mas ya sampean ki cilik mini checklist tapi kan asline umure sampean wis tuwa. Tuwek kuwi. Tuwek Arek banget. nebaske kok kuwi. Heeh. Tebaske ra payu. Lah kok iya kok iso? Ya ora payu. Biasanya umume iki 1 meter ya, Pak ya. Heeh. Lah iki pira ya? Seprapat. Iya. Ngaturke salam no Niken Salindri untuk Mas Haji Budiono Rahmati. Nah, selaku Sokibul Hajat pada malam hari ini. Nah. Inggih ngaturaken sugeng dalu sedayanipun ingkang sami lenggah sami mirsani. Khususipun kagem Bapak Mas Bro. Sinten? Budiono Rahmati. Budiono Rahmati, terima kasih dan selamat atas terpilihnya. Semoga sehat selalu, panjang umurnya, diberi rezeki yang banyak, dan tahun depan bisa nanggap DLI lagi. Amin ya robbal alamin. Soalnya wong nek bar nanggap apa jenenge Dwija Kangko, Dwija Laras Indonesia, mesti ki rezekine ki saya 2 kali lipat lho. Bener. Apa meneh nek nanggap dagelan kaya sampean kuwi. Wis apa meneh rezekine tansaya akeh. Wis apa meneh nanggap Niken. Walah tombok. Kok iso lah? Tombok rezekine tambah akeh. Tambah rezekine wong Niken Salindri ki ora larang kok. Bisa dicicil 3 kali. Tenane lho. Iya. Nanggap Niken Salindri kuwi iso dicicil. Carane dicicil isu awan bengi ngene lunas. Ya padha ae esuk awan bengi ya sedina. Ya nguntil pal, nguntal pil. Nguntil pal. Heeh, ya, Nduk. Iki kok Mas Bowo yang barang arep calon Bupati Sragen. Bisa panok Cahayu. Nggih sugeng dalu. Pak Bowo. Pak Bowo sing pundi niki? Pak Bowo ki mesti piyayine ombo, ngono lho. Sing damel kacamata. Nah, Bowo ki ombo tur wibowo. Masa jek enom diceluk Pak. Lho piye to? Lah kuwi lho. Ya karepmu lah kowe nyeluk Mas ya ora apa-apa, Dik
ya ora apa-apa njaluk dikepruki wong. Nggih sugeng dalu Pak Bawa, mugi-mugi saged terpilih. Ya. Dan semoga bisa nanggap kula kalian Kidi Jakangga. Amin. Amin. Wah, lek dadi wayangan kok, Pak Suwo. Iya. Iki seperti Kang Rama jane Pak Untung Wiyono. Men ora nyalang liyane, Pak. Hah? Men ora nyalang liyane Pak Bon jenengan DP riyen. Lah, aku entek omah entek alas nang kono turah duit e. Lah ya, nggih. Pokoke sukses ke depannya. Amin. Nggih. Iki ana permintaan no. Napa? Saka panjenengane Pak Budiono utawa Mas Bro. Khususon panjenengane Mas Budiono nyuwun lagon Selendang Biru. Ya. Selendang Biru dangdut nih. Nggih. Ini juga ada pengumuman mobil mohon dipindah. Ada tamu mau keluar. AD 1063 SP. Ya, diumumkan. Nah, juga ana saka Mbak Sinah utawa Bu Sinah Wonorejo Sepat nyuwun Selendang Biru uga. Ya ana duwite pira iki? Ha, 200.000, matur sembah nuwun. Alhamdulillah, matur nuwun. Apa? Oh nggih, nggih anu sadurunge nembang Mas Bowo diaturi tindak. Oh ngoten nggih, monggo. Monggo Mas Bowo, tindak mriki Mas. Ya, support musik Mas. Ya. Dan semangat kaum milenial. Ya. Untuk memimpin Kabupaten Sragen selangkah lebih maju dan lebih hebat. Yuk, musik kaya apa?